Hari ini aku masaknya hasil dari temuan suami. Halo Dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Nah, jadi ceritane bojoku mau ki menemukan harta karun lur, harta karunnya tapi ning omahe dhewe apa meneh nek ora endok. Duwe pitik tapi ngendoke iki kur sekerah-kerah, masa iya ngendok ning nggon tumpukan regetan koyo ngene iki. Lah ceritane kuwi iki tumpukan janggel ya lur. Tapi lumayan kena dimasak sore iki. Enek 8 biji telur kena dienggo buka puasa karo dienggo sahur. Carane telur iki meh tak masak balado, terus nggawe sayur bening ala-ala Mbak Lili, lanjut goreng tempe ya lho. Ngapa ya nek lagi poso ngene iki rasane iki gorengan kok istimewa banget, saben buka lah kok kudu nggawe gorengan. Tapi tenan nek lagi poso ngene iki bures banget ning minyak lur, masa iya seminggu ki ora cukup 2 liter. Ora apa-apa mergane kan poso iki ya gur setahun pisan, aku ki percaya nek rezeki ki wis enek sing ngatur. Nah kuwi mau telure balado, telur iki tak ceplok dhisik ya lur, mergane nek telur bulet bojoku ki rak pati seneng. Baladone telur wis mateng, langsung wae tak angkat, lanjut meh gawe sayur. Tamane tak gorengke brambange dhisik, lanjut sayurane kubis dan tetek bengek tak jegurne, kayak ditambahi banyu tapi ora kerikot. Lah reti-reti sayur beningku ya wis mateng, langsung wae kayak tak nggo goreng tempe ya lho. Padahal dek wingi ki ya wis goreng tempe, terus saiki goreng tempe meneh, kira-kira sesuk aku meh goreng apa ya lur. Nah kabeh masakanku ya wis mateng, kari nunggu azan maghrib.